Eh, wis wayahe golek sandang pangan. Praktek di dukun. Keris tak cepake. Mbok menawa ana jemaat GBI sing biasane lemah imane. Pengen penak ora gelem rekoso. Pengen mari ora gelem mertombo. Ki avatar arep unjuk kebolehan. Oh, jenenge Puyar. Lambi dawa jenenge Daster. Niki napa niki? Lampu. Katriyen nggih jenenge lampu. Tanpa listrik iso urip. Lho, mboten pitah dos jenengan. Wah, tepuk tangan. Keris tanpa daya. Piye to, Mbak? Loh. Jauh, Mbak. Lho sapa kowe? To, Mbak. Kudune ning Taman Unyil kok. Mbak. Oh, pasienku wingi ya, Betul, ya Allah. Michael. Michael. Lah piye dodolanmu? Rame to? Pun dodolan mboten tambah rame malah tambah mbleten niku pripun? Lah kok iso? Dolanmu Lah wong wis tak kei japa mantra. Wingi lak wis tak andani to. Sadurunge buka bakulan, madhep ngetan, maca mantra, dodolanmu mesti laris. sampun. Wer. Gobel gabul. Wel. Rumlungkat jenenge Anglen. Lambi dawa jenenge Daster. Bulan dolan jenenge Gobel. Oh, bener. Kakean dolan jenenge Ester. Loh, lah kok malah Esther kakean dolan. Ester, Mbah. Sik le. Yen tak rungok-rungokke, anggonmu maca mantra mau salah. Coba balenono. Munia mlungker. Mulungkel. Oh. Daster. Daster. Oh, lah kuwi. Kowe ora iso maca R jebule. Ayo doane yo salah. Ora mandi. Lho. Lah terus piye? Iki Mbah duitku, Mbah. Duit. Nggih. Lho, Wak, wingi lak wis janji to. Kowe ikhlas ngemeni aku. Kowe muni ikhlas. Langsung dibanten ngeten, Mbah. Lho yo ora peduli. Kuwi lak wis perjanjiane dukun karo pasien. Main iki, Mbah. Ora nampa komplain. Mboten kangge niki berarti. Ya wis piye meneh. Wis salahmu jebule kowe ora iso ngomong. Ora kok ngi to. Lah terus pripun? Lah kowe wis piye meneh? Aku sok mbalekke. Wah. Pokoknya balik. Aja ta. Balik. Ora iso. Ini balik. Nyapa? Kae coba takon Mbah Kakung kae. Iki galan kok. Oh, Mbah. Apa iki kudu apa? Ampun, Mbah. Niki, Mbah. Niki apa? Dukun sekti sing gawene ngapusi. Tak itu yang Mbah. Ayo, kowe gak kaya apa? Lah wingi njaluk jopo tak kei mantra to, Mbah. Kowe iki wong geblek kabeh. Oh. Golek sandang pangan kok, Mbah. Kanan kaya ngene, aja gunake serono kaya ngono. Mesake jemaat GBI kok apa sih, Cah? Merek dene yo do gelem, Mbah. Iki golek sandang pangan lho, Mbah. Duduk kene. Kowe duduk. Pripun, Mbah? Tak tutupi kabeh ya. Iki mbahmu meh ngomong. Zaman kaya ngene kok ijik seneng dukun-dukune. Jaluk karo Gusti Allah wae.
Wajane pengen sugih yo kerja. Oh. Nah pengen laris didandani warunge sing apik, dodole sing enak. Aja kaya ngono kuwi. Oh, salah berarti kula, Mbak. Oh iya salah toh. Lah kuwi lah pripun, Mbak? wis budel kaya ngono. Ta? Niki iso dienggo sandang pangan e. Lah kuwi jenenge serono ngapusi. Mas wis ngene bae ya. Kedai pripun niki? Alah keres hapus-hapusan. Percaya karo Gusti wae. Ngoten. Sing niki Piandelmu ki Gusti wae. Ora dukun-dukunan kaya ngono kuwi. Mesake. Kan ana jemaat sing lemah imane, ana ora? lah yo lagi Ana sing gek nandang kesengsaran, ana ora? Enten, Ah Mbak. kuwi paling gampang dihapusi. Lah kowe aja melu ngapusi. sandang pangan. Mbak. Ah iya, wis kene wae. Mang dukane niku, Mbah. Mbah. Awake mau diundang. Itu karo Ibu Maria, Ibu Pendeta, awak dhewe kong sowan melu Natalan. Oh, Natalan, Mbak. Wow. Entuk panganan, Mbak. Kuwi oleh to. Iki kong bagi doorpress. Eta, saiki ngadat doorpress-e dibagi. Oh, ngoten. Sik sarungku rada jeri. Sik, ya, doorpress-e dibagi. Niki Iki krungu suwanten doorpress, jemaat langsung mak biar. oh iya. Beres niku, Mbah. Kriteriane doorpress-e. Oke, Mbak. Ya. Nggih. Aku ndi? Oh, niki. Ayo wis Mbak. keke wis kono Oh, bae. ngoten. Kula Diwaca. catatan nomor niki wae, Mbah. Aja nomor-nomor wae. Ono Pak Polisi. Mang cekel Eh? niku. Ayo saiki Srek. doorpress kata iki apa? Sing Engka- siji. Ayo. Ingkang sepindah nika kagem ABI. ABI kuwi apa? Niku, Mbah. Gemes aku, Mbah. Anak Betel Indonesia. Indonesia. Nomor siji, doorpress kategorine bocah anak Betel Indonesia sing paling rajin ibadah. Tepuk tangan. Oke, aku mau dibisik-bisik. Jenenge kuwi Sinten niku? Haga. Oh, Haga. Bisa jenenge Haga. Adik, sini adik. Jenenge Haga. Ayo Enggak maju. gigit kok. Sini. Lah kuwi ra dipoto nang iki nang. Ora ya wis kuwi ra diberana. Nah, terus sing moto sinten? Nomor loro siapa? PRBI, Mbah. Pemuda Remaja Betel Indonesia. Yang paling ceria dan Rajin. Waduh. wah. Ini guyu-guyu nek niki Iki Mbah yange. bangeh iki wong iki. Remaja do deg-degan iki. Oke. Sing entuk ya kuwi jenenge Oh, pemenangnya adalah Petis, Mbah, adik. petis. Kok petis Loh. toh? iki apa iki? Petis. Lah kuwi kan Aduh. dodolane bojoku. Oh, dudu jenenge Petris. Alah betis meneh. Petris. Tris. Jeneng Monggo, adik. Di Petris. Ayo. Kategori berikutnya, Pak. Ayo. Sini. Yo, kaum pria. Oke. Wah, niki. Kaum pria, bapak-bapak sing paling rajin doa pagi. Wah. Wih, sini. so wis teko gereja. Meruput, Donga. Buasi niki, Mbah. Saking akeh sing mangkat, Mbak. Ulu saking akeh. Niku saged kepilih setunggal ingkang paling sregep Apa mangkat. kok kuwi siji tok sing Mbah. Ya, Bapak Margono. Di Pak Margono. Aduh. Di Pangsul kados Mbah. Pangsul mungkin.Wana Pak Margono. Walah kae piyayine. Oh. Ajeng kula wakili, Pak. Iya. Kirain pun wangsul, Pak. Kategori berikutnya wanita betel Indonesia. sing paling rajin ngibadahi Ibu Dwi. Ibu Dwi Marsudi. Mangga Bu Dwi. Bu Monggo, Dwi. Ibu Marsudi. Bu Dwi, sini dong. Sini tak peluk mau ndak? Yang terakhir yo kaya ngono. Wis ana Yo, Kok nenten to, Mbah? wis. Nomor 5. Jemaat. Nah, iki jemaat sing paling sepuh-sepuh iki. Lah, iki, Mbah. Lansia. Jenengan to? Lho ya kudu to. Oh. Aku dune aku harangi oleh Nah, hadiah. itu. Ora leh. Ya. Keris. Oke. Kategori lansia. Yang beruntung adalah Yoel Anggara Saputra. Yoel nih Yoel. Loh, kayak
Nom salah. Cek benek ke? Sik. Wah. Wes do tiba keliru tulisannya, Mbah. Yang beruntung adalah paling gasik datangnya nak ngibadah lansia sing dina dika iki lho. Sapa Pak iki diwaca sing banter, Pak? Ibu Nani Marjoko. Marjoko. Hari ini Monggo. Sing datang paling awal tadi. Ya pintu urung dibuka wis teko, Pak. niku contoh kagem cah nom-noman iku to, Sing Mbah. buka pintu wong, Mbah. Oh iya. Oh. Iki hadiah sing ijek cilik-cilik. Oh. Sing gede-gede, kulkas 2 pintu, ya. Kitchen set, kompor. Wow. Ayo ngono, berikutnya. Wis ngono wae ya. Sampun. Awak dhewe rono sik hadiah dibagi. Oh, Ayo, dibagi. ayo dibagi. Ah. Ah. Diaturke. Monggo. Iki sing petis mau. Ah. Nah, Petis? Iki diparingi Oh. hadiah. Nah, iki ketua. Iki bar loro wingi. Ketika hadiah ben bunga. Nah niki. Nah, iki. Mbah, idola kula niki, Mbah. Oh iya. Kicik-kicik. Ahem. Aku nak bakul Pak colongi wae ya. Ya Allah, gemes. Wes siji. Ah. Dem Bu Marjoko. Iya. Ayo Mas dipoto Mas. Bae, aku lagi ngomong nganti ngarang kontes iki. Ayo dipoto. Wes ya. Ayo, dipoto. Siji. Loro. Iya. Bangga saiki metu sing gede-gede mangko meneh. Gitu ta ya? Ya, metu. Ayo. Matur suwun. Ayo, sese aku dituntun. Oh, Mbah. Ayo. Gasik, Mbah. Ayo. Wen iki, Mbah. Ayo, metu liwat kono. Kok sik. Mbah, duduk kesuwen iki. Ah.